Ayo. Kok dhisik. Tapi lho ya. Tapi Yen bojo lanang kuwi mau siji mampu memberikan nafkah secara lahir dan batin ning secara adil sa. oh Ngono. gitu. Sing ping pindho istri yang tua kudu merestui lahir batin. Oh. Upama Pak Cahya kuwi ya upama Bu Kesi lho ya. Nggih. Pak Cahya kuwi tak ikhlasi poligami upama lho iki. Upama Ki ta, wong Bu? upama. Iya. Ning dheweke apa kuat ngayahi wong wedok ayune kaya awakmu ya remuk. Yo. Upama lho, Pak. Lah iya, aku yo kuat, aku Pak? omong upama. Upama ngono tetep iso ngayahi. Aku prayo golek obat. Masalahnya bukan cuman itu, kan aku ya sekolah barang. Upama, Ya. upama kayak gitu Pak ya kuat mau 80 yuta paling Lah. ora. Ngopo dolne gamelan opo piye kowe iki? Lho, Lah, iso aja. nyatet ya, Bu, ya? Gamelane Jo, oh jangan. Iki mas kawin nalika sampean ngerabi karo aku. Biyen nalika sampean dadi bojoku urung duwe apa-apa lho, Pak. Duwe wae mung lato-lato ning Wih. Bener. Ya, Bu, ya, betul. Bu. iki gamelan jimat nyuwun sewu niki gamelan jimat lek nek Heeh. maringi Mbah Sukrono Suwanda Heeh. nalika Mas Cahya nglamar kula Bapak Ibu. Iya. Ngono arep didol. Bener. Heeh. Aku mbiyen rabi ora modal apa-apa. Modal kuwi mung gedange mrotoli bosok pisan ora. Ning nyuwun sewu Pak Dalang. Siap. Gandeng dalu niki kan hajatanipun ngunduh manten. Nggih. Nggih to, ingkang dipun mantenaken nggih menika Mas Aditya melawan Mbak Kaya Nurul. tinju. Mbak ae. Nurul lawan to, Bu. Mbak Nurul kalih Mas Aditya jeung kula sukani tips-tips bagaimana menjadi pasangan yang bahagia. Nah, Kados tipsnya, kula Bu. kalih Pak Cahya Kuntadi, kula niku nyuwun sewu. Hmm. Kula rabi kalih Pak Cahya itu sudah 15 tahun, El. Wih, panjang ya Bu perjalanannya. Perjalanan kami yang sangat panjang itu ternyata ada satu yang namanya kunci kebahagiaan. Kuncinya apa, Bu? Miftahul Janah. Ya, kuwi ya. Miftahul Jannah, la ilaha illallah. Engko kuwi. Ngendikanipun para kiai, alim ulama, yen rumah tanggamu iku pengen bahagia, Ya. sejahtera, ekonomimu iku mapan, apa-apa sing mbok karepke kuwi kelakon nyuwun sewu. Mas Aditya, jenengan kedah ngeratokake utawa memuliakan istri panjenengan. Dadi bojo panjenengan Mbak Nurul niku jenengan mulyakaken setinggi-tingginya jenengan junjung derajatipun istri panjenengan. Oh, Contohnya resep piye? bagus. Contohnya gimana, Seperti Bu? Pak Cahya Kuntadi sama saya El. Ya. Kalau di rumah itu Pak Cahya Kuntadi selalu menyayangiku El. Wah. Setiap Oh. kali aku mau mapan turu El. Ya. Tak sembah sik aku mbiyen. Arep Lampa bubuk. dodo. Arep bubuk ngono kae. Nggih. Bu Kesi. Sampean kesel gak? Panggleleng wong lanang-lanang dhewe ternyata nek di rumah tetep mijeti bojone Iya, to. wedi karo aku. Ora mau mijeti umbah-umbah bareng aku nang omah. Nggih. Nggih. Ya. Intinya itu, muliakanlah istrimu, niscaya rezeki dan kebahagiaan akan mendatangi keluargamu. Amin. Wah, Amin. resep yang bagus Amin. ini ya buat PR yang baru Terus. aja nikah. Nek resep sing pacaran dawa aku luwih ngerti. Piye sayang? Oh, Mbak duwe pacar bisa Mbak. Piye Ora Mbak nek Lisa, rabi piye? aku radong. Nek pacaran dawa aku dong. Oke, niki lanjut aja Bu, kita ke langgam ali-ali sak Iya. bawane. Nanti sambil kita bawa kita akan bagi-bagi ini. Siap, Siap. Elisa. Wis kono demen dhewe cah loro sing rukun. Ya, rukun, Aku no. mau nyawang bae. Ya. Iya. Karo mbayangke. Ya ora kok Bu Kesi. Sing dhisik sapa? Mbok enom apa mbok tuwek? Niki nderek dawuh Pak Dalang. Ya ben ra mutung mbok wek sik ya. Kok nganggo ben ramutung barang. Iya no dimuliakan no. Nah, kuwi. Ini Cek. idola saya, Bu. Oh nggih. Ngono niku Pak Lurah nggih rawuh. Pak Lurah Broto. Rawuh, Pak Broto Lurah, kalih Pak Broto asisten nggih. Pak Lurah penggemarmu. Oh, iki sembah nuwun, Pak Broto Wayut. Nggih. Ya Bu Kesi. Santen dulu. Jeneng kula
boleh tepuk tangan 10 pengen tak tepuk tangan ibu jenengan luar biasa. Dari dulu sampai sekarang terus diidolakan dan panjenengan itu sebagai tokoh yang diidolakan masyarakat enggak pelit-pelit untuk membagikan ilmunya kepada anak-anak. Itu yang saya senang. Jadi generasi ke generasi bisa terus menerus gentian. Nanti ada yang maju dan muncul. Luar biasa panjenengan Bu. Terima kasih Elisa. Isoku yo mau ngene Elisa. Ilmu itu memang sebisa mungkin harus bermanfaat untuk generasi. Isoku nglatih nyinden. Yo aku sak iso-isone yo nyinden sing apik. Syukur iso ditulat lan dicontoh karo generasi sak ngisorku. Ngono lho. Amin. Terus ya piyai loro ki padha virale, tenan. Lah Mbak Elisa viral di era milenial, Bu Kesi viral di era kolonial. Loh, kolonial lho, Pak. Zaman penjajahan lho Pak Dalang. Lah iya, ora mau penjajahan tak jojo barang kowe. Loh, sampean ngerti kondange Bu Kesi Rahayu. Ngerti. Ora. Biyen nalika tahun 85 lho aku. Lah iki lho enek kasete lho iki lho. Oh iya. Enek piyai ngirimi aku. Ki dalang Pagelaran wayang kulit dengan cerita Anggodo Mbalilo. Dalang Ki Anom Surata bintang tamu Cak Dikin wiwit karo Kesi. Oh. Masyaallah. Sik. Apa? Kuwi tahun 2008 ya. 1400. 1400 lho. Kuwi ketoke aku mbiyen rong karo sampean iki, Pak. Urung. Aku ketoke kasih karo Ini mantan belum sing Jerman pacaran. lho. Oh, belum pacaran. Aku masih sama yang Jerman dulu. Oh, masih yang sama yang Jerman. Lambene ting celebung doan ora. Mergane nek wong ngirimi kaset iki mau lho. Ah iya. Ora masalah. Niki sule kula Ayo Cahayu. oh iya Bu Nano ngono Mbak. aja dianggap sepele. Oper Bu Kesi. Tanah sanggun deli Mbak Elisa, yo. Yen gawe lara gelo sakit rinten dalu Nano. Bu Kesi. Yo. Ketoken Mas Cahya. Pada one. Sekarang ini ada yang merah 1. Bu Kesi bisa buat pantun buat Pak Cahyo. Dapat 100 ini. Oke. Aku gawe pantun. Iya. Oke ya. Masa aku malah mbok sawer Enggak apa-apa ini bebas dari Pak Lisdianto Oke. Sobat Ngebiar. Oke. Ayo Pak, awake berpantun ben untuk saweran kok Loh, Elisa. sing kok pantun sampean kok yo Pak lho. Sampean aku hanya pendengar. Ayo. Dari mana datangnya lintah? Cakep. Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Heeh. Dari mata turun ke hati. Iya, 100 dapat nggak Bu nih? Kasih nggak?
Kok mboten? Kurang. Oh, gas lagi, Bu. Up lagi, Iya Bu. Pak, aku lagi kayak 100.000 kok Lah. sampean kok era ikhlas gitu Pak. Contohnya kayak gini contohnya. Hmm. Neng Madiun tuku kerupuk. Mampir Solo tuku roti. Senadyan Bu Kesi sing paling matuk, neng Elisa sing sok nyolong ati. Nah, kayak gitu. Wis. Sa. Kowe aja mancing-mancing kaya ngono kuwi lho. Enggak, Bu, ini cuma contoh pantun aja, Bu. Ngono iki jarak Bu Kesi ngono kuwi. Iya, Marai awake dhewe tratapan ngono iki iki kan jarak. aku nggak menuju ke seseorang. Aku kan ngomong ke penonton nggih. Gitu. Ning ora aku kaya dadaku mak dedeg-dedeg ngono. Pak Cahyo berarti sing GR. Enggak Oh, ini iya. emang buat Bekasi. Ini khusus dari Pak. Ya, terima Pak- kasih. Iya, Pak Satu Lisdianto. sewu. Ya, iki engko bareng iki dibagi. Genten. Besok apa bakal bali. Hup, tunjukkan kekompakan kalian. Ayo bareng berdua. Oke. Ayo sing serasi. Ciro lu. Yen bali bejo Para penonton sedaya nyuwun tepuk tangan untuk Bu Kesi dan Elisa Wercaris luar biasa. Bisa kompak ngono lho. Tapi pamane wong loro ning omahku mendah kaya apa aku. Oh, ngene lho tak jadwal. Engko Senin engko jatahe Bu Kesi, ya ta. Selasa Elisa, Rebo Bu Kesi, Kamis Elisa, terus bar kuwi Jumat Bu Kesi, Setu Elisa, Minggu nggih pijet. Tak kira minggu gotiane neh. ya Ali. Sa Elisa. Ya, Bu. Awan kok kuwi kok. Asline iki lek bojoku ngono ki atiku ya rada senut-senut lho Sa. Ya iyalah, Bu, jelas lah, Bu. Saiki dadi bojone dalang kondangi pancen ning ati ki anu ya piye tratapan ngono lho. Yang aku. bikin teratapan apa, Bu? Ngene lho Sa. Harta tahta kuwi wis dhek wis ranggumun. Ning lek ujian wanita kuwi sing paling abot godane dalang. Heeh. Adate lek dalang kan ya nyuwun sewu ya pancen ora kabeh. Iya. Mesti ning endi-endi kan duwe selir lah ngono. Oh iya, Bu. Ntar ya nyawang sinden cetok ayu-ayu kayak gini, cantik-cantik, si enom-enom. Tapi itu gimana, Bu, menjaga hati biar tetap Gini Sa, sabar. aku sebagai istrinya dalang kuwi kudu duwe prinsip. Duwe Dalangan prinsip. fit. Ya. Neng panggung kuwi bojoku kuwi milik umum. Oh gitu. Dadi wis tak liarke. Bebas. Bebas senajan to mau aku ya ngerti. Nalika bojoku bar macak ganti ning kono to liwat kono enek ibu-ibu sing ngrewang ning pawon kuwi, bowokonge bojoku dicuwe oli diambu ki sengak-sengak ta. Ya dalange ganteng tenan lho ning kono kan. Iya. Ya aku ikhlas wae. Senadyan to ning kene dicewoli wis diambungi penting mulih utuh botole. Kowe tak kandhani Bu Kesi asline ngene lho Bu Kesi. Dalem. Sampe lak kondo harta tahta wanita, harta Nggih. tahta aku ora nggumun. Wanita pun aku sudah tidak nggumun. Kok saged. Wong wedok model piye, kaya Winong ayune kaya ngene, ora nggumun. Kaya Mbak Tutik sing kaya Gisel, aku ora nggumun. Kaya Birgita kaya Diajeng kaya aku ora nggumun. Sama sekali aku ora nggumun. Lek karo Elisa ki mbuh. Wah. Yang ketoke Bapak Ibu, ajeng nyuwun presa jenengan aku. Apa? Neng ketoke niki menurut kacamata jenengan, menurut feeling jenengan. Ketoke apa bojoku karo Elisa nek rasa ya? Sapa sing Banget banget ya. Paling banget Takoki. dhewe sapa? Tak kei 50 lho. Iki Bu anter dhewe. Rene Bu ngadeg Bu. Alasane apa Bu? Alasane Bu? Ayo ngadeg. Iki sajake Bu anter dhewe ayo. Arep tak takoni kok ajae percaya dan semangat iki tak takoni iki. Masane. Kok gue ngaten to. Bu, asmane sinten Bu Purwati. Nah, wau lek kula nyuwun presa to kalih masyarakat.
ketoke bojo kula niki lek kalih Elisa ketoke kok semuangat enek rasa ngono lho. Jenengan sing paling banter dhewe. Nggih pancene. Jenengan dari kacamata nopo? Feelingnya jenengan pripun kok iso ngarani lek ketoke bojoku seneng karo Elisa? Jawab Bu, tak sangoni 100. Dari omongnya Pak Kun Cahyo. Pak Kun Cahyo. Ngendikane Pak Kun Cahyo pripun? Kula senes Kun Kelihatan Cahyo, ada Bu. cash mystery ya, Bu. Kelihatannya Bu Purwati. Kula jeneng kula senes Kun Cahyo. Kun fayakun. Cahyo kun tadi, Bu. Nggih. Pripun manut atur kula pripun Bu Pur? ketinggalannya dekat gitu loh. Tapi nek jenengan milih sinten, Bu? Dilalah nek misalnya kayak gini jenengan dukung ke Pak Cahyo Bu Kesi napa Pak Cahyo kalih kula, Bu? Dua-duanya. Lah. Bu, Badalah. stop Bu. Jos. Stop. To dongane jenengan putrane soleh-solehkah, Bu? Di luar Fikri, di luar Nurul. Wes sik Biasa. Iki Pak, iki sing luar biasa nih niki. Kenapa? Bu niki Bu sinten wae usuli kah? Purwati. Purwati. Suriah dibom malah. Nah, nyuwun sewu Bapak Ibu. Nyuwun sewu lah iki jujur tenan iki. Piye? Bu Purwati iki nyuwun sewu, jujur tenan iki, Sa. Nggih. Ini adalah kata-kata jujur dari seorang ibu. Nggih. Berarti penjenengan Ibu Purwati mau seandainya suaminya punya suami istri 2, dia ikhlas kok. Napa nggih Bu jenengan ikhlas Bu menawi anu di 2? Kelas. Ikhlas Bu. Soalnya Pak saya kan Masya Allah. mampu. Bu niki sangu Bu nggih jenengan. Tampang surga, Bu. Jenengan tampang surga. Bu Pur, mriki Bu. Bu mriki. Enggak, nggih nempur nggih. Nggih. Amin. Sesongke tuku kopi. Lah iya. Enek lho iki lagi iki wong racun wong omah-omah malah duwe akeh ya iki lho. Nggih. Nyuwun sewu, kula percaya kok niki wau namung gegojekan. Gojekan. Mboten tenanan, Bu. Nyuwun pangestu nggih, Bu, mangdongakne anggene bojo kula kalih kula omah-omah selamat nggih, Bu. Ngantos Amin. Lho, Dunia jenengku akhirat. ganti neh malih selamat iki lho. nggih. Matur suwun, Bu. Matur suwun nggih Bu Pur nggih. Monggo pinarak malih. Terima kasih. Nggih sehat selalu Bu Pur. Wes Bu, 150. salim malih kula, Bu. Iya. Wah, gelange bar disemprotne teh. Iya, dan jawabannya bikin kaget ya. Luar biasa. Tidak habis Fikri. Ya, monggo dipun aturaken langgam Jen. ali-ali Ayo, sayang. katur dumateng sobat ngebiar. Ya. Ngagemo ali-aliku pamrih aja lali marang aku nadyan kula boten melu besuke elingono lelabatku lamun embane calopo emane amung kae
dulu buat Ibu Kesi yang sangat saya hormati, saya cintai, saya idolakan. Bu jangan naik dulu. Iya, Ini El. kita bagi tugas. Kita panggil, monggo yang bisa maju ke depan, monggo nanti ada pertanyaan 3 orang atau 4 orang, boleh nanti. Kok mriki Mas, mriki sing ngagem kopiah. Mriki Mas. Nah, nggih. Nggih. Bubur ning kono ae ya ora usah wis entuk akeh kok ya. Ayo. Nggih. Yang lain Maju. ada 3 orang. Pertanyaan monggo. gampang-gampang mawon. Mriki, nggih. Nggih, 1, 2. Satu Tambah lagi, monggo, Pak, Mas mriki. Tunggal, nggih. Setunggal mah Ibu, napa sinten monggo. Nggih Mas, Nggih. nggih. Monggo mriki Pak. Kene. Ya. Syukur menawi tunggal putri. Nah, niki, Nggih, Pak. Niki Putri Ibu. Nah, pas, nggih. Penake ndelok wayang entuk saweran. Ya rong karuan ya lek iso jawab yen ora ayo. Nggih. Pertanyaan pertama, kula nggih Bu Kesi. Iya. Kesi mempersiapkan juga. Pertanyaan pertama. Namanya siapa, Mbak? Oh ya, Ibu siapa ini? Nurul. Bu Nurul ya. Duh, mantan wedok no. Tak kira Aditya. bojone Mas Aditya. Menika ingkang hamengku gati, naminipun Bapak sama Ibu siapa yang punya hajat? Ya. Bapak Mariono dengan Ibu. Boleh? Kira-kira siapa ya? Ibu siapa? Oh ya. Bapak Mariono dengan Bu Siti no. Bu Siti, betul Pak? Betul, Yeay. nggih. Bu Siti Menika, Umi Bu. Arsih, Nggih. nggih. Nggih, makasih Bu Matur Nurul. nuwun Bu Nurul, nggih. Sebelah sana ada Bapak Oh. siapa ini? Pak ditanyai Mbak Elisa sing cantik lho, Pak. Nggih. Nya. Oh, Nama Mas Arif Tantowijaya. Mas? Arif Mas Arif. Tantowijaya. Oh, nggih, Mas Arif. Pertanyaannya Mas Arif. Lakon malam ini, ya, lakonnya apa kira-kira? Ayo. Lakon wayang Ngerti pada ora? malam hari ini. Lakone bengi iki Bagong keringetan. Leran jagong kebangetan. Napa? Ayo. Wis tersebar kuwi ning medsos kuwi, ayo. Sinten? Pak. Sayembara Abiyasa. Lah. Tokohnya yang beda. Ayo Pak, coba minta Pak. tolong penonton juga boleh. Nah, tak pancing iki lho, tokoh iki lho. Pak. Nah, tokohnya itu Pak. Iya, lah. Nah. Sayembara Sentiaki. Nah. Pak. Pinter, ya. Mula. Lek ndelok wayang ki ngrungokne cerita, aja mau mentelengi sinden. Lah, kula namung ningali teng YouTube mawon. Oh. YouTube kan Kuntadi channel. Oh, matur nuwun. Sampun subscribe nggih? Sampun Wah, mengikuti. Nggih, nggih. Matur Yo, Pak. nuwun. Gandeng jenengan walaupun leres anggenipun jawab menika saking Mbak Elisa 50.000 sobat ngebiar. Ya, Matur dari suwun Sobat mugi-mugi Gambar. Gusti paringi kesehatan dan kewarasan. Amin. Terima kasih Pak. Mang dungane sitok engkas, bojoku ora wayuh, Pak. Ya kalah dungane karo Bu Purwati. Berarti mantep ya. Makasih ya Pak. Sama-sama. Nggih, salah Nggih. jengipun. Matur nuwun. Nah, ini Bu Kesi bisa kasih pertanyaan ini, Bu. Oh nggih. Pak. Nah, ladalah iki. Pak D. Jenengan asmanipun sinten? Saridin. Wah, Saridin. musuhe Sakirah niki berarti. Sakuwi Sabar. sabar. Ri. Riki golek ridane Gusti Allah. Oh, Pinter. masuk. Den, Den ki agama. Alhamdulillah ya. Sariden genku tukang sono tukang main. Ngen kula malah tukang keduk, Kedon apa, Pak? keduk pasir. Wah, mboten napa-napa. Niku malah jenengan manuke kuat teng banyu niku. Bedodok dewe. to, Bos, Bos. Lah iya tukang golek wedi, Pak. Pertanyaannya napa? Pak Saridin. Nggih. Niki pertanyaannya gampil mawon kok, Pak. Nggih sing penak-penak mau nyapa golek sing angel. Nggih, Ya, to. Pokoke jenengan kalih kula bolo kok, Pak. Plek. Jenengan kula takoni tur gampang jawabane. Nggih. Pak Saridin, Nggih. dalu niki dalangipun ganteng napa mboten? Lah dalah iki. Bu, apa jenengmu Sariden kok muni ganteng iki lho? Nitakoni Pak Sariden. Nyun sewu Pak Dalang. Ganteng. Alhamdulillah matur nuwun. Lah ganteng to ibu-ibu nggih? Ganteng pancen wong lanang ya lumrah ganteng. Matur nuwun, Pak. Niku pertanyaan
pertanyaannya nembe pisan niku dereng pertanyaan, niku nembe Tangan ilustrasi. kula ngewel. Niku nembe ilustrasi. Ping kalih. Nggih. Dalangipun asmanipun sinten, Pak? Alah wong kula niki benten ning ngalih teng YouTube. Lah, nggih. YouTube mantep. YouTube. Lagi kula nembe ngertos jenengan kulino ningali teng YouTube lho. Nggih. Nama komplit, Pak. Cahyo Kuntadi. Nah, sekarang pertanyaan ketiga Loh. yang paling Beyuh. tenang. Kok Sa pertanyaan 15.000. double. Cahyo Kuntadi, artinya apa, Pak? Cahyo Kuntadi. Ayo lah. Cahyo Ki Sumunar. Wah, 100. Nggih. sinar Baskara. Kun nek kun jarne kun fayakun. Ayo. Tapi Kun niru kun. Kuntadi tadi. Masa tadi? Dupa nggih. Kuntadi. Nek cahyo sing jelas sih cahyo sing sumuran. Sumuran. Mergo napa? Mulai rumiyin Pak Cahyo Kuntadi niku sumunar, terkenal, Amin. kondang. Amin. Kula nggih remen budaya, Bos. Wah. Elah hebat, matur suwun. Elah. Dengan Pak Saridin. pangestunipun nggih menika Pak. Double, Bos. Nggih, anu nggih. Alhamdulillah. Nggih. Pak Tumbas Cahyo, lecang. bisa muga-muga niki barokah. Amin. Amin. Nggih. Lah terus tambahane ndi oman amin ae. Oh iya ya. Lah wis tak kene bubur wati mau lho. Amin ki yo nek tambahane amin. Nyah. Wah. Ya. Saridin iki bareng munggah panggung wis ilang sipati menungso malah kaya kotak amal we. Lah dalah. Ya, sekali-kali sedekah kali kula. Aja omong ae nyah. Nggih. Ya, tiga Siji dulu ning ya. tengah, Nggih. siji ning pinggir Pinggir. pas, gak jomplang. Ah. Amin. Matur suwun. Sami-sami Matur Pak. nuwun Pak, Wanyep. donganipun panjenengan nggih pangestunipun. Terima kasih Bu Kesi. Iya. Nanti kita lanjut lagi pertanyaan Oke, berikutnya. lanjut sudah ya, El, Nggih, ya. sampun Bu. Tadi Oke. permintaan selanjutnya ada apa tadi? Ninggal Katresnan, Mbak Elisa. Monggo Yes. mau Winong apa Birgita, Pak Umi? Monggo Bir Pak kita, Cahyo. bir kita. Oke. Ayo. Sing wajahe mirip kaya sampean. Apa, kaya Ayo, apa? Mbak Birgita. Tak tang tak dang. Oh ye, yo. Niki wajahe mirip karo jenengan, bodine ya mirip, solahe ya padha le centil. Masa? Oh iya toh. Enten sing mboten mirip, Pak. Apa? Mbak Elisa niki punya pasangan, saya enggak punya pasangan. Pedhot ta kowe? Bar pedhot Pak. Alhamdulillah. Ya ampun. Menika mas-mas ingkang lajang, menika Birgita baru aja mendot. Kapokmu kapan? Ada sinden senggel Mula. satu lagi. Kowe tak omongi. Apa, Pak? Mula aja nemen-nemen gandrung karo wong lanang. Wong lanang-lanang aja nemen-nemen ling ngragati karo wong wedok. Tiwas tukokne apa-apa ulang tahun dikado, duwit entek nggih ngragati wong wedok. Lah bareng rabi terope karo wong liya. Ya, si bale lagi sinan dhewe ya. Wonge teko. Ah, Ya Birgita kuwi. Ya ora ora apa-apa. apa-apa, itu Ora berarti apa-apa. ada kehendak lain akan diberikan jodoh yang lebih baik lagi. Amin. Lah aku mbiyen ngene ping 15 enek bir pedhot ngono. Apa nggih, Pak? Nggih ora Oh, apa-apa. Jojo percaya wong lanang biasane ngono, pacaran ping 3 ling aku ping 15 kayak gitu. Dibesar-besarin nek wong lanang iki ngono kuwi ben ketok gagah. Iya lek ora besar kowe ora seneng. Ayo. Ya, Mbak Birgita ini ada permintaan ninggal katresnan. Oke. Di Oke. cara napa niki wau model? Ngene wae, sing sepisan langgam, kedua samboyo. Oh iya. Nggih. Langgam kemudian samboyo. Diaturake Mbak Birgita karo Mbak Elisa. Ayo dhisik Bir. Ya, buka celuk. Oke. Nangis sajroning ati
Oh,